Wis menang. Waduh. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Inggih, sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya Oh, salim. nggih salim malih, Bapak. Waduh, jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale alus. Mila to, Bapak. Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika Nembe nggih. sepindah menika Heeh. kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika samana panjenengan isih cilik banget. Oh, Derek nggih. Pak Seno nak ora kleru biyen almarhum Bapak. nggih Dalam ten Blitar napa ten Pundi nggih riyen nggih. datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Heeh. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak. Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae Nggih. arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek Oh. nyebut aku muni Pak Lik. Oh. Mas Gading nak nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut kula karo aku Simbah. Eyang Oh, ngono. Eyang, nggih. Nggih, Eyang. Grandfather. Heeh. Grandfather together. Grandfather. Nggih, Bapak. Alhamdulillah sakmenika sowan dateng desa pundi? Desa Jaten nggih. Trimanunggal. Oh, Tri kuwi telu, manunggal ki Tiga. siji, telu-telune ngatunggal. oh, Telung desa dadi 3 telung desa jadi Satu. satu. siji Nggih, Jaten, Jaten. kedua Manukan, Manu- sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten to namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi ya. Ah, nggih. Manukan kalih setunggale wau desa Kunden, Kunden. Jaten. Wah, nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih, Bapak. Oke, mriki menika nganu kok Mbak Kairu patut diatungi jempol. Wah, nggih. Nggih. Istimewa luar biasa Istimewa. sekali. Wong nggih. nyatane kula lan panjenengan lan rincang-rincang Nggih. sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Wah, Nggih. sing ngamong tamu ya wis padha samapta, lah tur ya nggih. busana Jawa kabeh. Leres sangat. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh Lah lho. nggih, luar biasa sekali. Ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Nggih. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih, nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Tentunya Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda Masih orangnya. muda. Nggih. Nggih, semoga buat Tri Manunggal. nggih manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Materi dusun. Mametri dusun Mametri utawa dusun. merti desa. Merti desa. dusun. Nggih, semoga sak bibare merti dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking sengkala lan rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko Pripun? jane isih cilik. Saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri, Jawa Timur nggih. Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki Oh, pareng Jogja Bapak. mriki. Wah, jan Nggih. nyenengke berarti sesuk Insyaallah, insyaallah nggih, iso jenengan ketemu doakan meneh. mawon, nggih, Amin. Heeh. Yo, caos panglipur iki pamulutan akeh banget no. Panjenengan iki Nggih. di apa iki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nah. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten rada Bapak. lerek-lerek. Ning panjenengan nganu kok tak atungi jempol.
Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wau mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih, wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Jaroni nggih leres. Jan nyenengke. Ayo nak lanjut nak. Katindakna mring prasarama Neno aja nganti ditinggalke Neno rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu yo iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nak engko dipinangkani mboko siji. nggih lewat HP wonten lewat Nggih. surat wonten Ya wis pokoke kudu diratani mengko. nggih Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji Nonano rukun Islam sampurna matur nuwun Mbak Lintang iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku saka sapa seneng saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. Ya. Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin. Nderek tumut mangawi bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabegjan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani mboko setunggal. Nggih. Monggo Mbak Lintang Kairo dilagokke pepiling monggo Mas. Dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna.
besok munggah suwarga. Dijogo kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Salat sayekti ngadake tindak mungkar. Perayokane kita besolat sinai aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedilo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah suwarga. Diaturake dienggo buka rasa karo dienggo lagu pembuka. Nggih, Bapak. Lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Warga Laras, Mas Gun. Nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. Oh, nggih. Lagune Sampai Intai. Sampai Intai. Monggo lagu niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah, wingi wis WA karo aku mongso. Wingi wis WA karo aku rak dipasrahe karo Mas Gun. Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet Sampai Intai kira-kira saged nulis notasine mboten? Beres mah tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu Sampai Intai kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko nembang ya karo sing romantis. Ah, nggih siap. Sing ekspresi. Upamane pripun? Upamane kaya Mas Gading, "Duh Intai." Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng tangan. Walik Pak niku, Pak. Oh, walik ya? Nggih. Aku pancen seneng tak walik kok. Sampai dadi jalare pripun niku? Ayo Mas Gading, disebut yang disesak neng nong neng. Ayo Mas Gading, nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Rasa isen-isen. Nggih, Mbak. Sapa ngerti pengedikane almarhum Bapak mbiyen lumusi. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu. Mbak Lintang Karo biyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi judine anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Intai. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Intai iki romantis lho. Iya, dikit-dikit aja. Nek digandeng tangane ya manut. Heeh, lagunya dikit-dikit aja.
Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ora seneng nek dikit-dikit. Lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu sampai ente iki lagu Cina. Le omong-omongan nek saya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagune iki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak bantuin ya nanti. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading nyanyi ya. Wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu? Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Saking dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir Ah. dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes, tapi tulisannya R. Ana meneh kuwi saka sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Nah, terus kuwi? Untuk siapa? Dari siapa? Untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi kapal api. Wah, iki jenengan mboten ngantuk niku seminggu. Iki sing penting duitnya tak cukup, kopine mongso borong. Tak ngono. Nya kopine nya. Ada lagi, Bapak. Oh ya, terima kasih. Kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Berapa? Wi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ayo didepke rono ben disut. Pegang, Mas. Ya. Oh, kualik, Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang Pawukir kok. Terus sik Itu niku apa Mas yang itu, Mas? Yang ini untuk Ki Geter. Kagem Yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah, sama. Sami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir fans, Iya. terima kasih banyak. Iya. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Lagi. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Nang mbek aku bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku meng manut. Pripan lah iki. Aku emang digandeng ini manut banget Mas Dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal, Mas. Saya Ben karo wanyo, dituntun Mas. Mbak. Mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi mendadak, iki mau lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak dung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama Nggih. kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang ning nang alon sithik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai ente. Sik Mas, ini lho. Kandeng iki Oh, aku kan Mas, jenengan mboten dikirimi to, Mas, kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi iku Wah, sik tak terang jenengan dhisik karang yo dikirimi. maklum lek gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning gedang langsung nyaut tak ning neng neng tak terang tak dang den. Mas, endang. malah mencap-mencap. Kok ki piye to, Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. ya. Baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading.
dalam Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia, Oh. kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Matur nuwun. Nah, iki apa Mas, lagi lagune? aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, gini iya, kok kok iya. dikipasi piye? Iya iya Nduk, kene Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo tisu kene, garing. kene. sik. Gimana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Nggih, pun. Mboten. Ayo. Saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok ya. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara Terima lenggah kasih, meneh Mas mengko Gading. jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, Oh nggih, siap. Karo mengko penjenengane Pak Ustad ya Pak Ustad Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh nggih. Ayo. Nggih. Pelok bareng Dik. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah diaturi munggah. Ya, monggo Pak Lurah katuran minggah panggung ngelmu iku. Wah, jan ora ngira jebul Pak Lurah ya isih timur ngono. Mula munggah panggung kok gage-gage nyalami sinden-sinden. Wah, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Wah, jan ngono. Mbah Geter niki aja banget-banget ngono mara tuwaku iki. Lah pripun? Oh, wonten mara sepuhipun lenggah mriki. Wonten kuwi dijaluk repot aku. Lah pripun? Ya mboten kok ya. Nek ming salaman iku lumrah mboten Lah, napa-napa. Maksudnya bar salaman niku kan rapati lumrah. Ya mboten, Pak. Sami sehat toh? Alhamdulillah pangestunipun, Pak Mas Lurah. Gading sehat, Mas. Suk semangat Mas pokoknya Mas. Berarti dalang iki kudu gleleng kaya mbahne. Wah, aku dalang denake nek aku, Mas. Maksudnya iki pede ya, pede. Nggih. Kanca-kanca warga laras mungkin iki pinarengan sehat. Nah iki pantesan apik banget tuh dalange wis pira iki. Ae. Terus ana dalang kerusuhan barang ora iki. Sinden-sindene ya senior ayu-ayu kabeh ning ra ana sing bagus. Ah nggih karang ya Piai Putri kok ya. Nggih. Paring pengendikan Pak, monggo Pak. Kita Nggih. sak kelimah rong kelimah. Derek matur derek mangga bagya kagem padukuhan Tri Manunggal, Jaten, Manukan, Kunden, mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kawilujengan, pinaringan rezeki ingkang halal barokah, keluarganipun sakinah mawaddah warahmah, titi mancine kapundhut husnul khotimah. Amin. Ingkang paling penting ngeten, Pak. Sik jenenge nguri-uri kabudayan niku rasah tergantung karo wong liya. Krana kabudayan niku sing butuh awake dhewe, udu wong liya. Contone kaya merti dusun niku sik butuh awake dhewe, Pak. Ora wong liya. Dadi umpama ora ana bantuan ka pemerintah nek pancen niate merti dusun dadi. Niku, leres mboten Pak Dalang? Oh, Pak Dalang lagi buka WA. Mboten niki kula nembe di bisik-bisik Pak Duko. Nah, lajengipun nek ndandak ngenteni
cecawene wong liya niku cara wong Jawa iku ora iso ngadeg saka sikile dhewe. Padahal di zaman sing modern iki dituntut awake dhewe niku iso ngadeg saka sikile dhewe. Nek ming tergantung karo wewehe wong liya utawa tergantung karo liyan niku awake dhewe ming dadi tuman, dadi apa istilahé? Ora iso omong karo sing sak nyate ana. Niki ling rangke kata piye aku ora dalang ya soalé. Wah ning panjenengan nyatane ya wasis racik ukara ngoten. Kira-kira ngoten menika. Dadi merti dusun niki wujud syukur awake dhewe. Ana sing muni wah kaya ora ana dasar Islam niku ming wong kurang turu. Nek ana wong ngoten niku mang undange kula tak adepane dhewe Pak rasah dikancani. Niku pancen le ngaji ora suwe paling ming buka ming sak kebet gitu. Nah, niki cara dalil. Nah, aku ya iso ngaji bareng kok untung wae. Niki dalil. La ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa wae sing gelem tansah syukur niku bakal ditambahi rezekine. Ning nek kufur ora gelem nyukuri nikmate niku siksane Gusti Allah luwih pedih. Niki maksude syukur niku ora diterangke syukur niku ming maca alhamdulillah tok mboten. Ning merti dusun niki wujud syukure wong Jawa. Lah niki sing kadang kala iki awake dhewe iki wong Jawa lali karo Jawane. Contoh sing paling akeh mulang anak luwih seneng bahasa Indonesia tinimbang basa Jawa. Krungu omong anake kok isin tinimbang basa Indonesia. Padahal nek cara kula Pak, sik bener anak niku ngukur wong tuwa ora apa-apa nalika cilik. Titi mangsane gedhe, anak niku wis mikir arep basa karo wong tuwa. Pramila kula ngajak sing di anak cilik-cilik le mulang bahasa Indonesia mengko. Saiki diulang basa Jawa. Soale napa nih basa Jawa niku sangat luar biasa. Suku katane kathah banget. Pramila wayang niki kula wau nggateke basane ya ana sing paham ana sing ora. Pramila niki mengkene awake dhewe iki basa Indonesia tok cilik. Pramila niki dalang babar lakon niku ya mingkur keplok mergane ra paham. Niki. Dadi ngoten menika pun Pak dalang rasah suwe-suwe tanggapane larang iki. Mboten ya kaya ngendikane panjenengan menika wong ya nggih. Tiga pedukuan iki ya artosipun iki sareng-sareng swadaya. Aku ya beres, aku wis nggo dompet kok mau tekan omah. Lah nggih. Ning dereng sah menawi Pak Lurah menika dereng nyumbang lagu utawa tembang. Nyumbang duit wae daripada nyumbang lagu to Pak Yoga. Niku nggih penting, langkung penting niku ya. Ning nembang ya penting. Nggih, nembang mawon le pidato sesuk neh nek. Lurah ning piyai sing budaya kok ya. Iya, alhamdulillah. Bae kula ya nggo batik niki ya mergane budaya, Pak. Ah, nggih. Iki batik cap G. G niku napa geter? Gratis. Oh, gratis. Gratis. Mas Wahyu apik batike pokoke. Wah, mengke teng Jawi, mengke jualan klambi ora apa-apa, pun. Ha kok terus tembunge pengendangku ki kagih kula mawon. Ning niku kari kuat napa mboten, Pak? Pripun? Nganggo klambine Kalenggan Lurah niki ora mesti kuat, Pak. Weh, mbok titenono kok nganggo sedina kok ora goyang ampuh. Elok tenan. Pancen Sendang Sari iki pancen luar biasa. Biyen lurahe sakderenge panjenengan ya Lurah Nom. Ning saiki pun almarhum ketok enak mboten karo Mas Irfan nggih. Nggih, nalika Covid piyambakipun katimbalan. Nggih, wajan. Dasare ya piyai budaya panjenengan ya pinter nembang. Nyekar napa, Pak? Nembang napa? Kula isane rondo kempling, Pak. Mang milih arep njaluk pasangan sinten? Aku milih sing sepuh wae, Pak. Panjenengan ki Lurah Enom, bagus kok selerane tuwa. Ora masalah selera. Sepuh niku nyesepe saya ampuh. Bener ora? Arep ngopo? Kowe menang aku pokoke. Berarti sepuh ki sing dimaksud santene malah akeh ngono. Lah ki mbok maksud sepuh niku werna-werna, Pak. Cara ngeten. Ya ana sing seneng nom ki wonten. Ning nek cara kula awake dhewe wong nom iku dinturu sik sepuh. Soale ngopo? Sik sepuh kuwi wis urip luwih suwe. Cara ngamal luwih akeh. Iki golek berkah aku ceritane Pak Dalang. Nggih.
Oke. Dalange nom niku barang jare. Iku Berarti nek sing sepuh Bu Prastiwi berarti. ayo Mas sing kenal karo bune ka aku soalnya. Wah, Ayo, ayo Bu, Bu karo aku, Prastiwi. Aja semelang Bu Prastiwi. Pokoknya tak Pak sawer. Lurah ki jembar-jembar mesti disawer pribadi mengko. Tak jaluke dukuwe Jaten. Ayo, dijemput Mas. Ora kuat aku. Monggo Mbah kula dereke, Mbah. Kok Mbah? Lah pripun, Dik? Ya. Heeh. Le medul salto. Yo aja. Aja anjlok. Aduh ambulan ora ono. Yo Pras. Terus Pak Lurah ki sing enom bagus, sampeyan le mbageke ya sing sopan. Nggih. Halus. Nggih. Sugeng dalu Kang Mas. Ah iya. Aku le jawab piye iki? Sampeyan disebut Kang Mas ngono rasane sampeyan pripun, Pak? Biasa wae. Kulino soalnya. Pun mboten ngefek. Ayo ning efek piye? Lho mengke jenengan mendem nak njuk ngefek. Mboten. Mengke presane kula kados Dewi Persik. Waduh. Ayo kalah lawan iki aku. Ning ngunjuk alkohol. Sehat toh, Bu? Alhamdulillah. Yuswa pinten? Kula Nggih. 17 tahun. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Padang jembar kubure. Nggih. Lah iya to nek ndongake sik apik. Ampun, ndongake ingkang sae-sae mawon. Lah nggih, doa panjang saged. yuswa. Nggih. Rezekine lancar. Nggih. Akeh tanggapane. Amin. Aja lali kare kula. Mboten, jenengan ya mesti ra gelem tenan nek karo aku. Lah ya ora gelem piye maksude? Awang nyatane Pak Lurah ya duwet ngersake Bu Pras ngono kok ya. Maksude nek tenanan ya mesti ra kersa. Ning panggung ya Pak Lurah. Tak dispo mengke tak dispo Jogobaya kae, Bu. Nggih sinten-sinten purun kula monggo. Nggih, niku. Oh, terus sapa-sapa gelem. gelem. Tanggung jawab niku. Kang pundi? Niku. Wah monggo menal batin kersaken. Kados napa Pak duet rondo komplit. Nggih, rada komplek Iya. aku sene rada komplek. Ayo Yudi, Bincang tak lateni ajar lintune Pak Dalang. Nggih. Ayo. Mau ndek sapa ya mik. Elok tenan nggih, matur sembah nuwun. Putrane Pak Seno. Alhamdulillah. Pak Lurah. Pak Lurah. Kula karo sampean iku tuwa kula. Lumrahe wong enom ki munjung wong tuwa. Wah, mboten. Oh, mboten lho Pak niki namung gojek mawon. Ya, wah jan matur sembah nuwun. Wong nggih matur nuwun liyane abang kok biru wah jan wis. Wah, luar biasa. Muga sehat selalu nggih Pak nggih. Ya. Ya minangkani pamundutan meneh wong ya harap maklum karang ya acarane werna-werna, lekase ya rada wengi. Ya. Iki mau ana panjenengane Pak Ustad Pak Sumiran kepengin nyumbang lagu Prau Layar ning saire beda. Monggo Pak Sumiran katuran minggah panggung. Aja ninggal aku trimo bonceng. Monggo Pak Ustad. Oh, sajake ora sida rawuh, heeh. Oh, Pak Jarwo. Oh ya, ganti Pak Jarwo, katuran minggah dibisik karo Pak Jarone engko ndakne ditagih. Monggo Pak Jarwo, katuran minggah. Dadak kae mulo. Ya, wah iki dicaosi mik. Wah, sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Geter wah. Wah, Niki oleh sampur pripun niki kula kok nembe pindah niki kula nderek wonten wayang ngeten niki. ning luar biasa lho Pak Lurah ya nom panjenengan ya isih timur. Wah, seneng ya rasane teratapan niki. Lah pripun? Pripun nek ngeten niki njuran wis. Wah, jan. Pripun niki? Pripun? Lah kira-kira sae kandel mboten? Wah, ya nderek bos e kula mangke
tetep jaga adab ngeten iki mangke nek ngumpuli Nggih. lurah menika dosa. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Dadi nek Pak Lurah 100 panjenengan 500 ngono Ya maksudnya. paling mboten nggih 2.000 mangke wonten. Wonten menika dompet 2.000-an wonten. Nggih. Siro Lurah. Cekap mangke 2.000-an. Cekap nggih. Alhamdulillah. Nggih. Insyaallah. Nggih. Dadi nyumbang menapa? Wah nek Pak duit Lurah ora wis rondo duwe ya. kumpling lho. Wah, yo napa niki nggih? Sakit rindu menawi. Sakit rindu? Siap. Oh bisa. Nggih. Nyuwun direncangi sinten? Mbak Anting mawon. Oh Mbak Anting. Ayo Mbak Anting, sakit Sing rindu langkung- suwe ramuni lho iki. Langkung sepuh pun mboten nenten sakane Bu, sak dhuwure Bu Prastiwi. Sing nem mawon. Oh sing enom. Nggo Mbak Anting. Ayo Mbak Anting. Wah, saya lemu. Ayo, iki Pak Jogoboyo iki enom lho Ting. Kowe tanggal selawe dadi manten kok aja nganti gegudha lho. Nggih. Mboten. Aman Mbak Anting nggih. Kula anu wae, tiyange niku tetek kok ya. Wah. Mboten gampang tergoda. Wis tenane. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Wonten pundi? Napa? Resepsinipun wonten pundi? Insyaallah ten Jogja. Oh, jiji. Angsale tiyang Jogja. Alhamdulillah. Bapak wonten pundi saning? Pak Dalang? Bapak nggih ten omah. Oh. Mboten Iya, di ten. beto mau. Mboten. Jih. Nggih niki sakit rindu sing Mboten pasaran. Sakit rindu tuh karyane almarhum Pak Mantos. Oh, iya. Jih. Langsung saking Pak Sak kamat-kamat nggih. Pak Jogoboyo Nyuwun ngapunten mawon. niki. Nggih, saking Pak Jayabaya. Napa? Oh iya, wah. Jogobaya. Jih. Awas, menika gonge nek kula papat riyin niki. keamanan ngoten Pak. Nggih, Bener, Pak Jih. keamanan. Nggih. Langsung saking panjenengan mawon. Sing Buka napa niki? buka lanang wedok. Saka Mbak Anting wae. Luwe becik. Ampun, Mas Jayabaya. Iya. Jogoboyo. Matur suwun Suwun ngapunten. Jih, ngapunten. Nggih. Mas Karang Taruna salah satu medhetke dompet kula, Mas. Waduh. Mau kalah karo Pak Lurah kok ya. Jih. Ayo. Jih nderek Mang Ayu Bagyo. Nggih, Pak nggih. Jih merti dusun Terima Nunggal. Mau disingkat napa monggo nek ya? Jamanku. Jamanku. Jaten manukan Jaten Manukan kunden. dan mugi tansah ayem tentrem sedaya mawon rezeki lumintu saking Amin. ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur nuwun. Pak Lurah ya di asisten, Pak Jogoboyo duwe Ya, asisten. kula mboten iki nyuwun tulung estu nyuwun ngapunten nggih. Nah, menika kula mboten nganu betul staf. Waduh, kok ra ono iki? Enak ora, Mas? Enggak apa-apa. Penting. Terima kasih Kula mboten sekali. benjang mboten saged sowan wonten resepsi menika Nggih. pinangka. Oh, Benjang uleh-uleh wonten kantor Kalurahan Sendang Sari oh nggih. nggih. Ya lumayan dok sekilo ya 100 ya sakniki. Ndok sekilo karo anu lengo. Ah, ngoten niku nggih 100 Be, nggih. ternyata ada udang di balik batu oh, Ya ya. mbok menawi mboten dugi Nggih. serat sedahan resepsi jenengan tak ya mangke. Nggih. Nanti saya akan meminta bimbingan jenengan Wah, juga mboten. dalam banyak hal. Mboten menika Pak Dalang menika mawon ingkang langkung senior. Babakan ngoten niku jan nul kula. Nggih, matur nuwun nggih Pak Nggih, nggih. matur Terima nuwun. kasih. Sehat kagem sedaya warga Laras, para waranggana wiyaga Pak Geter matur nuwun. Amin nggih, medalipun. matur nuwun nggih. Ya, Mbak Anting lenggah. Oh iya, terima kasih Pak Geter. Nggih, pamundutan werna-werna ge lagune pirang-pirang. Mongko iki sing diutamakan sing saka panitia dhisik, saka sapa? Iki saka panjenengane Pak Zaroni karo Pak Dukuh, Pak Franky ngersake fragmen ketoprak. Mongko wektune rada dawa toprak iki. Ya ora ketan singkat-singkat ora apa-apa, sing dikersake sapa? Mas Kiswan tak mungsuhke karo garwane. Iya. Mongko sing dikersake Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ki diuyak karo Bandung Bondowoso ora gelem. Nek nang omah sek ya sekata rukun ning nek nang kene tok-toke dadi musuh, tok-toke ora gelem. Ya. Ayo Mas Kiswan dadi Bandung terus Mbak Ayu Roro Jonggrang. Embane tak dapuk Mbak Cimut. Nah. Ayo Mas Kiswan karo Mbak Ayu. Duduk, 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 duduk.
Pripun iki, Pak? Dung deng deng tak genang. Omong-omongan sigen. Nah iya ki ngene Mas Geswan. Pripun? Ki sak aku karo sampean ya padha-padha ling lawi Pak Jaroni karo kampung kene. Nggih. Pak Jaroni ngersake fragmen. Sing dikersake sampean karo garwane sampean. Ah. Ning aja semlang iki Pak Jaroni ya nyawer, Lah, ora aku tak sik- tambahi, ora tak kurangi pokoke. Sing perlu niku sak genake iki. Ning gandeng sing jenenge wong lanang kuwi kudu ngayahi wong wedok to? Kuwi rak jaman biyen. Lho, nang di papan ya ngono kuwi. Wah, sakniki peraturane sanyar. Ha mula iki saweran tak paslahke garwane apa piye? Yo, wala yo nyambut gawe bareng yo didum bareng lek alah. Wah iya. Masa bojo yo bojo nang omah nang kene golek sandang pangan bareng. Oh iya. Setate tak nehke sampean tekan omah nehke garwane to. Ah, ngono. Ra mesti. Wes. Apa ngono to? Hah? Wong wedok ora anu. Lah piye? Nyuwun Pak Lurah e lho. Nyuwun Pak iki Lurah. wae. Iki mengkono apik mesti Pak Lurah Kok tenang. iki. Aja tenang. Aja semelang kok aja tenang. Ayo cimut dadi emban pokoke. Bocah kok bakoh tenan. Oh lah Wis bae. sithik. Kowe suwe-suwe kleru lho sok. Cimut tok arani bojomu lho suwe-suwe. Makan ki piye? Ha padha ae. Ya beda saiki. Bojoku langsing e. Waduh. Ya iya. Iya toh, Mas. Jos. Treadmill berguna berarti ya. Saya kepenak nek nyambut gawe kepenak saiki. Maksudnya Maksudnya tak gue mlaku-mlaku tak gue nyanyi iki kepenak luwih lho. enteng ngono ya Mas ya. Berarti aku nek njaluk gendang ngono iso. Ya urung kuat. Aku urung kuat. Ya ning ngene lho Mas Keswan. Pripun Pak Geter? Bandung Bondowoso karo Roro Jonggrang iki critane Iji. Bandung kuwi gandrung kayun karo Roro Jonggrang. Ning Roro Jonggrang ora gelem. Ora gelem. Perkara nang omah ki mbuh rukun mbuh ora ning kene pokoke musuhan. Dasare seminggu luwih ora awor kula ya. Lah ya nek nyambut gawe terus kok ya. Nyambut gawe nyelak sedih. Simu milih dadi emban apa dadi asu blanunyang? Waduh, ben iki napa niku? Napa niku? Ana mu. Heeh. Apa asu? Engko belang menyuyang tak gonang kanutan Mbah Temu. Ning apa iki? Sampai. Aku dadi embane iki Bayu wae. Aku melu bendaraku wae. Oh iya. Ya, ayo diwiwiti ya. Engko nek pas adegan gandrung, gandeng sing dapukan wedok ki bojomu rasa wige-wige ndemok ya ndemok tenan. Ane Bandung ki satriya lho Pak, ora grasak lho iki. Oh iya ya. Bandunge halus. Bandung e. Ya diwiwiti ya. Tunuk, tunuk, tunuk. Adegan jungkrise omongan sik karo mbane. Darayu. Iya piye? Ngersaken napa menika Darayu? Apik tenan iki mbane. Wis kaya lek ngatini iki mbane. Jan benderaku ki jan cuantik. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.